Halo kawan, halo kawan. Ketemu maneh nok nggone iki. Iki nok nggone kowe ya. Sing dhisik aku muni 5 kiloan kae. Ketemu maneh. Pas pertama sing aku adus kae ya. Iki aku ya meh adus. Meski kaline habis banjir, banjir mau bengi bolo. Mereka mau bengi hujan. Aku tak adus dhisik ya, sepurane ya. Aku durung adus ya. Ngarite wis mari sih, ngarite wis mari kari bari kandang. Adus sik. Yo, bola-bola ya. Yo tetap semangat yo, aku yo. Aku juga ini dominan loh. Dominan. Tetap semangat yo kanca-kanca yo. Ayo semangat terus. Ojo ora semangat. Ketemu meneh iki ning gene kae. Muga-muga kancaku sing ning kono aja diparingi sehat kabeh. Diparingi rezekine akeh. Ayo kanca-kanca ya. Selamat beraktivitas untuk yang beraktivitas dimanapun saja. Pokoknya ayo tetap nyambut gawe. Meski yo aku ngarit yo tak anggap gawe lah. Apa ki nyambut gawe kok ngarit yo ben to. Lha aku ya seneng kok. Aku ya wis syukur, aku ya wis bungah kok. Ngono. Lah terus apa dipikir bingung-bingung. Wong rezeki kuwi sing ana sing ngatur kok. Mesti yo usaha ngarit nek anjen aku duwe rezeki yo mestine yo aku diwenehi pangan, mesti mangan sego. Mesti. Ngono yo kanca yo. Makane yo aku ora tau ngeleh kok, mesti manganku yo sego. Kancaku man sego, aku yo man sego. Lah iya ngono to, mesti yo. Wong kabeh mau kan dicipta urip, dicipta rezeki. Ngono Gusti, matur nuwun, alhamdulillah. Alhamdulillah Gusti. Ning aku yo ameh laren dhisik kanca. Ameh laren dhisik. Kok nek bali kandang madoh iki tapi yo kuwi kurang luwih 5 kilo lebih. Lebih, Ding. 5 kilo kok wingi kae sing ngene kae 5 kiloan. Nah, iki ada 5 kilo lebih ya. Itu ya kanca-kanca ya. Aku istirahat dulu gitu ya. Habis mandi ini kita mau minum enggak bawa air kok. Wong ke kali kan mesti gak bawa air toh. Gak bawa air. Itu kita istirahat dulu lah. Aduh. Istirahat dulu. Ya, kita istirahat ya. Astagfirullahaladzim. Ya, pegel iki ngasuk dhisik. Tigang buru-buru bali kandang. Besok bali nang kandang lapo. Wis rapati ana aktivitas ning omah iki. Kanca ya. Rapati ana aktivitas ning omah. Sambil istirahatan nggone adem. Panggone ya adem kok. Adem tenan iki nek panggone. Masale ning sorbet saking kali sisan.
Ngisor kuwi samping kali. Iki yo enak nggon istirahat enak. Nah, istirahate Yamene iki adem. Wis rada awan iki kanca, wis paling ora ana jam 10-an kok. Sono. Wis yo ngono sik ya kanca ya. Kok ketemu meneh kapan-kapan engko sore mungkin.